Nduk Lutfi sik lenggah. Nduk. Nah, nggih. Mas Uncak, kene kancani anake wedok iki. Ayo. Kaya apa? Kowe enak ya lek wong cilik mak culut wis tekan dhuwur ya. Penak dadi wong cilik. Lah ijolan napa pripun? Kowe padine arep ijolan bojo to kowe? Alah mboten. Sami mawon. Ayo. Piye sampean komentare ngerti genduk Lutfiana ngene iki? Lah nggih tasih sehat isih semangat atasipun goro-goro le. Nah, biasa niki yaketen niki pun dos are cah cilik-cilik niku. Lah iki jek melek nggih, alhamdulillah. Nggih. Ya saka semangate iki lho. Nggih. Nggih. Anu lungguh sik gak apa-apa, Dik. Dik. Nah, lungguh kene sik gak apa-apa. Wah. Oh, aku ora lupa. Ora lupa. Kok ngarani aku. Lah kowe guyu kok. Kowe ora ya. Masa pe guyu terus sing lakoni kula mboten. Nggih. Terus semangat nggih, Dik Lutfi nggih. Pun ngantuk napa dereng ta, Dik Lutfi? Dereng. Wah, semangate. Biasane teng dalem jam pinten le sare? Jam 11. Oh, sedasa pun sare nggih. Enten ngomah jam 11 pun bubuk. Nggih. Nggih. Mas Uncek jam pinten teng omah lek sare? Alah, kula niku sak wayah-wayah. Pak anger dipuk-puk wis ndang turu ngono. Apa ora kuwale to dipupuk kudune malah ora turu no malah. Dan kula turu kok, Pak. Oh, malah turu. Goreng lagi ceke nek. Nembang apa Cahyu ayo. Nyobi kutut manggung Pak Cahyo. Boy, kutut manggung. Nggih. Jan iki. Lek pendemunge bar demung ngungkuk kaya ana ngantuk turu ning kene lho, tanding tembok lho. Nggih. Kula gumun lek dalu punika luar biasa. Pak Wahid nanggap rong grup niki wau nggih. Madangkara karo miding kiri ini, Pak. Kowe melu miding kiri lho kowe. Nggih, miding kiri. Ayo. Jan iki putrane anu penabuh sedanten niki wau. Sing nabuh niku. Nggih. Oh, alah lah. Lah Sogol nek reneng kuwi Mas Sogol. Ora nek anakmu. Anake balapan motor kok kuwi lek. Oh, alah. Anu niki saderengipun mengke adik-adik anu bubuk ngantuk. Napa? Niki wau wonten bebingah saking Bu Keksi. Kagem grup miding kiri niki wau. Ayo. Lu wis duwe grup WA cah cilik-cilik kuwi. Ayo. Nggih sakniki. Anu adik-adik rene sik ndak keturun kok. Engko la urung Bu Keksi lali kok. Sing arep dhewe sapa njajal? Sedi, ayo rene. Ayo jejer rene. Nah. Ayo le. Grup miding kiri sik. Rene not panut ayo nang rene. Sinten? Sapa jenenge? Sedikit sinten? Heh, Mas Dirga, ayo ngene-ngene. Dir, Rina Dir. Ayo, Dirga. Ayo Dir, Dir. Ayo, munggah kene kabeh. Nah, ngantri buke. Wah, iki anake sapa iki? Mas Imam kuwi. Kene ra apa-apa dhuwur kene lho. Dhuwur kene lho, Dir. Nang dhuwur kene. Mayange kendel ayo. Nah, waduh, loh. Atek gedhe awakmu to karo aku. Oh iya. Sapa neh? Ki Dirga, terus mau sapa? Mas. Jenenge sapa? Kelenjar. Klejar. Weh. Iki anake sapa iki? Pak Heru sing ngendang. Pak Heru, nggih. Putrane Pak Heru. Terus sapa meneh? Rambu lalu lintas, ayo. Nek rambu. Ayo le. Yo. Engko bar subuhan nyutul le, ayo le. Ayo. Ya diparingi bebingah saking buke. Nah. Rambu terus Bagas. Rambu niki anake sinten? Non, Rambu niki anake sinten? anake Pak Ji lha kuwi. Anake Bu Kesi, ayo. Oh, Nah, kuwi. Rambu. Nah. Bagas. Ini Gas. Nah. Sing spesialis apa sing apik dhewe malah kae lho. Si Bagas kae lho. Iki lah anak seniman to. Nggih. Bagas ki dudu anak seniman. Lah kuwi anake sapa? Kuwi anake sapa? Pakmu jenenge sapa le? Pak Anjas. Sapa? Nggih. Oh, kan Sapa? Pak Anjas. Dodol iwak.
takoki anake sapa kok dodol iwak. Lah apa wis dijelaske asmane Pak Anjas Pak Anjas dodol iwak. Oh ngono. alah. Ngono Ora kuwi. penabuh nggih, ora pengrawit nggih. Oh, elok. Niku Mbah Putri, Nggih. riyen niku nate tumut latihan ibu-ibu karawitan Asiprana teng Sanggar. Oh, Nggih, alah nggih. ngoten to. Dadi angger Bagas niku kan bendina dolan gamelan teng Sanggar to. Nggih. Angger wanci magrib mboten gelem mulih, Lajeng. bae mara gitu. Nggih. Bae mara, "Ayo Bagas ndang mantuk ke adus wis magrib." Mbah Bagas Mbah Putri. Nggih. Bakal mesti nesu mesti anak di ngono. Mbah mesti ngomong sik seneng gamelan, mesti kon mulih ngoten niku. Lah mbahe taun wingi niku sedo. Lah Nggih. Bagas kula takoni, "Mbahmu sedo wis sedih lho." "Ora, saiki aku bebas dolan gamelan." Nggih mungkin Gusnul Khotimah. Kuwi lho cah enek ning kono malah njangguyu kaya. Lah sing wedok mau kayane sing wedok to mau? Rangkung. Kung, nek kung, rangkung. Nah, iya nganti kelalen mau 5 prasaku kok. Lah iki sing ngisor iki anake sapa iki? Oh, sogel iki to. Oh, alah. Ayo Kong, kene Kong, rene Kong, rangkung. Ah, Bu. Ini. Nah. Anu cedake Kene, Mbak. kene. Cedake Mbak Lutfi, cedake Mbak Lutfi. Ya, ngono. Nggih. Kok Bayuh, jan elak. Mas aku anakku wis lemu-lemu sik karo Dirga sih ana ya. Jan elok tenan ayo. Nunggak semi Pak ayo. Oh, rangkul kali rambutnya putrine jenengan toh? Niki nggih disangon niki kan? Oh, alah. Iki paring Ibu. Nah. Oh, wah. Rumangsane. Oh, wah. Oh, wah. Ya. Putrane Pak Imam. Iki makmum. Ngawur ora. Iki rambu. Heeh. Rambu. Aja ke tuku iwak ya. Aja gitu ya. Bagas berarti untuk 100 ya Gas. Karo sore mau kok ngene Pak Riyanto. Lumayan to kowe melu gamelan terus kowe ya. Kowe lek kayak trekson mangkat melu kowe Gas. Sekolah apa? Ayo. Ya ampun ngoten lho. Lho bendino ning Sanggar, kuwi dudu anak dalang, dudu anak senimane angger lingguh mesti silone tumpang ngono kuwi. Lah ketok apa ki ngen glamakane mesti ketok, nadyan nek teleke sok-sok ya wis bene. Dadak sila tumpang wisan Dik. Sing penting sekolahe sik, sekolahe sing tenanan lho. Lah awakmu mbiyen kok ya sekolah? Kula lulus lho kula. Kuliah? SKKP. SKKP, Pak. Apa SKKP? Sekolah karepe ra karepe. Ayo. Semangat adik-adik nggih. Anu Mas Dirga odo-odo sik saurunge Mbak Lutfi. Ayo. Ayo siswa Sanggar Demes kok ki ya. Ayo coba kaya apa? Dodo. Ayo. Ah, coba kaya apa? Ndi? Ayo, nggih. Cuang kahang terus sesumbar lindu bumi kuncing kumaluduk kuntor katuk Kelas pira to, Le? Dirga, kelas pinten? Kelas pinten? kelas 4 naik kelas 5. Oh, Oh, naik kelas 5. Kelas 5 sih cilik banget. Teng dalem biasane lek bubuk jam pinten? Jam 3. Jam 3 pagi. Nembe jam 3 nembe bubuk. Sami kali bapake sampean. Jam 3 lagi Bapakmu bubuk. lek turu dijamak kok. Ayo. Wis dodo. Ayo, saiki rangkung. Ayo, dodo apa-apa, Kong. Ayo, Kong. Ayo. Dodo apa nembang? Kepar nyinden. Smarandana ya iso. Hah? Ayo, Kong. Aja turu. Aja. Kosek. Turu jaene. Kosek mosok arep turu ki lho. Oh iya, aja turu ya wis. Ha. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat yaking bokor
kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabarna rima generasi penerus semangat Bu rambu lek ora gelem sesuk ora entuk tanduk lek mangan lho ya ayo rambu lah Mas Uncak ngerti lah rambu mangane poh ndak tanduk itu werus dadi lek dhek urung ngono ora gelem mandek ora lha mboten napa-napa semete sehat anakku iki pokoke enek sing ngungkuli rambu mangan iki sinten imam lukis kae ya akeh kae ngono kae rambu aprasasat ayo rapilah prasasat badal karsa ning juang aku mulane babu wong urip saparsa nguring ratu kudu ikhlas terus lahir batin ojo nganti nemu kewo ngono ora gelem mayang lek gelem mayange anakku paling lucu iki malah semu ki rambu ki tenan mayang lele aja mek sandosa terus ya aku gelem mayang pokoke ra omong Pak wah piye kuwi ya mayang ora omong Bu rambu mayang ya Mas gelar wani kok mosok sampean rawani. Yo. Tuwani Mas Brahma wis, nduk rangkung wis mayang kari sampean. Ayo. Ayo. Nggih alon-alon to sampean nggih. Nggih. Siap nggih saged. Nggih. Mas Lejar napa Mas? Mas Lejar arep nyanyi. Oh, arep nyanyi. Nggih. Nah, nyanyi apa? Ya nyanyi apa? Ndang nyanyi. Apa arep joget kiprah? Kiprah? Iya. Rene. Lah apa lali ra apa? Ayo. Ayo. Ndang delok. Ayo. Oh. Waduh, nuting-nuting bapake. Nuting pake. Apa? Lancarane apa? Hadra. Waduh. Oh anu apa mikat manuk? Nggih. Apa? Ayo, enggak. Ayo. Loh.
Arepe nyembah bapake. Wis. Luar biasa. Tambahi. Ayo. Nah, Saiki ya enek sing tari kethek. Apik banget. Kidung siswa Madangkara. Rene. Ayo. Sing nyangoni langsung Pak Dalang kok. Rene. Ayo kene. Siswa Madangkara niki ya. Bagas bariki ya tari semut kowe gas. Ayo. Kidung rene, Dong. Ayo. Lat kene le, Dong. Kene, lat kene. Yo, lat kene. Malah neng pawon iki piye to bocah. Rene. Ayo, kene. Ayo. Ayo, kene. Nyandi sampean malah ta. Kene lho. Heeh. Lah opo. Kono ya, jekete. Oke. Kabel akeh. Rene. Melangkah rene. Lah kono malah keseripet. Kesetrum malah. Kowe kok kene kono. Oh kono ya. Ya wis, kono ae cedhek karo kos ijo malah nang kono ae. Yo, saiki mikat manuk ya. Dung. Kotek. Oke, kotek yo coba kaya apa. Coba iki. Yo, tetes.
Nggih, nyok. Nggih bayar SPP Sanggar. Ya. Jadi balik neh neng aku bakal iki. Padha ae yo. Nggih sami-sami. Iki Mas Wahid iki bejo banget lho untuk bintang-bintang kecil semene mbiyane iki. Luar biasa. Oh, kaya ngono. Saiki sing enek bintang kecil sing iso joget apik, alate ndi? Nah, ya. Ayo. Sinten? Ketek awakmu, ayo. Ayo. Hah? Ayo. Kowe itu sawer ya niki Pak. Napa? Itu Ya sawer ya. lek disawer lek ora ya malah dipotong. Ayo. Wah. Ayo, niki, ayo. Ya. Komplit ya Sanggar Madangkarai. Komplit anak ketake barang kok. Ayo. Bo, nyo. Kaget tenan. Nyo. Ayo. Wah. Jos, malah ganteng iki karo mau deh. Dikatakan bir ayo. Lah iki ringane apa? Kataan sih Mas. Ringan Masa gampang. meneng ae. Wis kok Ayo gampang, toh. ndelok kostum Kene sih. kostuman sih. Ayo, ayo. Kosek to, Mbak. Masa dhuwure kowe kethek kok ngisore gajah iki lho. Lah kan kita mane hewan. Ya hewan apa kulino krungu blasteran gajah gendaan karo kethek lho. Lah gajah Terus ndriji anak-anak. sok, ayo iso ae panggan ora. Ayo. Bayo. Disuwali ya Bir ya, disuwali. Ayo. Ah, ngono. Wes. Pun niki dienggo. Minggu. Ayo. P. Kuali kuali madepe rono. Iki lho, topeng madepe rono. Ah, ngono. Ya dienggo. Jiro lu. Weh. Padahal lagi. Yo padepe iki rono. Oh iya. Madepe rono. Heeh. Ayo. Yo tabone sak-sakmu ngisor gajah dhuwur kethek terserah. Iringane apa? Apa gajah binatang yang amat besar. Ngono lho. Ah iya. Telinganya lebar, telalinya panjang kok. Kalau berbunyi gini. Wah, muni. Ayo. Lakon apa to ya bengi iki? Lah, ayo. Coba. Ora apa-apa wae nguyuh. Malah kaya jangkar to. Karo koprol bareng apa? Pun Pak, serba jeng koprol lho. Pun, Koprol ya koprol. aja suwe-suwe Pak. Iki ora ana bolongane kok. Akar semaput. Ababku balik iki lho. Iki sik disucukne lek nggo piranti kaya ngene. Oh, apik iki. Ya. Oh, mripate tak lho iki ketok lek iki wisan. Ya. Ya, iki. Masa kula melih yan. Lah sapa sing nggo sapa Ae iki? lho penarine kae to. Ora sing nggo sapa? Sing betok kula. Lah iya dienggo dhewe, nggo dhewe ya. Ya. Kowe kok gerayak-gerayak. Bergitae. Komplit ta kowe masalah. Ayo. Weh, seragame kuwi iki sing anu kuwi, sing iki. Nah, tentara. Ayo. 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 Genah iki kabeh wong ngerti, tentarane lanang mending ngono kuwi. Ayo. Ayo. Suwe-suwe iso pelecehan lho Pak iki. Nyapa to? Iso dianu Pak TNI lho.
Iya Pak TNI ya lembok welas wae karo sampean ra. Wong dhuwur kaya ngene kok ngisore ngene. Ayo. Ayo. Jan apik tenan. Apik. Mula sampean apa mlaku mendhi awas tenan. Lah sebabipun. Mripate papat. Lah pundi? 1 loro 3 4 lah kuwi. Oh iya. Heeh. Nek umpamane mambu telekno ya mesti ya dhisik dhewe, Pak. Lah iso. Lah irunge ya loro. Lah ndi? Iki karo iki. Jere telale. Ngisore kan yo irung ini. Oh iya. Nggih. Oke. Yo. Mikir dekek sik. Nah, perhatian. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Sing adoh to lek lencang kanan sing adoh. Sing adoh. Pol, Pak. Iya wis sorry, lali aku ayo. Tegak, gerak. Ayo, hormat, gerak. Ayo. Lek hormati dirjine kabeh, ora jempol tok ngono kuwi. Hormati dirjine kabeh. Ternyata to, Pak. Wis kabeh kuwi. Pun. Oh iya, matur rono. Tegak, gerak. Ayo. Perhatian, istirahat di tempat, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Tangane tepuk nang mburi. Ora dibantu mik ngono kuwi. Anu, Pak. Tepuk nang mburi dadi siplek ngene lho. Mang balik kiriyen. Lah ngopo? Balik kanan. Balik kanan, gerak. Yo iki diengkopi riyen mosok malah ngenten lho. Oh iya, aku sing salah. Iya. Oh anu, siap, gerak. Ah, engkoke sik, yo. Balik kanan, gerak. Tak. Tahu sekolah tenan berarti pinter ae. Iya. Ya pas dian ya. Sabrepetan ya kaya Arka koyan. Arka semantri karo Sukasrana, ayo. Wes saiki mikir dekek. Plak, ayo. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Kene lho, istirahati, plek. Lah, penake kaya ngene kok. Ayo. Pol lho, Pak. Oh. Gak. Iya wes. Matur nuwun, Pak, matur nuwun nggih. Napa? Matur nuwun. Matur nuwun bab apa? Pun ajeng ngece kula matur nuwun. Ora, aku sirku benerke kok ya. Benerke tangane cupet kok istirahat di tempat gerak. Ayo. Coba. Komandan isih tegas ono kuwi. Lah komandan siap gerak. Oh ya wis, tegas. Kanan gerak. Oke, mikir dekek tak tegasi. Kaya tenanan upacara to? Nggih. Oke, siap. Semangat. Raden. Siap. Gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Asal gerak. Napa niku? Lho, kowe iki ra fokus kok wis senengamu kok. Ora mboten fokus pripun lho. Sik. Kowe Kong rangong, Kong. Nduk ngateko. Dudono. Iki lho cetha aba-abaku lho. Siap, ayo Kong. Siap, gerak. Lho, cetha mula fokus kowe rangkung. Hormat, gerak. Lho, tegak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Cetha malah cepet iki karo kowe mau. Oh, gatekne mula fokus. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Let's begin. Napa niku? Lho, kowe iki mula fokus, Pak. Rangkung ae iso. Lah komandan. Mikir dekek. Rada rene. 2 langkah ke kanan. Gerak. Kok menyentuk semono ya? Hadap kiri, gerak. Kiri. Langkah tegak maju. Enggak jadi. Wes komandane mencra-mencre. Mau dalane rusak ae ora iki. Ayo, oke. Tegak, siap, gerak. Nah, langkah tegak maju, jalan. Berhenti, gerak. Hadap kanan, gerak. Melumah, gerak. Napa enten to, Pak? Baris ber. Lho iki kreatif kok kudu. Baris kok melumah barang iki lho.
Kowe modele kaya anak sinden lairan ning nggon. Gak dipase karepe bukeksi lho. Lah ya kaya. Nek matrale ku nggo dolanan malah cilaka. Kowe tak omongi ya. Pripun? Kowe ganjaramu gedhe lho Mas Uncak. Kok saged? Bukesi lek ngguyu, demeken ngen jarik teles kebes ngantian. Ngompol ngantian. Moh en kula kan demok. Anu demoken mamimu. Mami. Iya. Ya nduk anu wah malah ra sida mau nduk. Lagi. Nduk Lutfi. Lutfi nganti aku siabrak guyu ya. Guyu. Eruh to yo an. Mambu. Mau lho kula. Oh mampu to. Liyane ikut manggung apa nduk? Liyane ikut manggung. Ayo. Liyane ular tambang. Dalang sapa nyono. Nah. Mas Uncak ayo diaturi munggah. Nah, tuntun munggah. dituntun. Ayo. Nah. Aku arep ngadeki rekoso ya. Nggih. Yes. Sak bapane napa langgam mawon? Sak bawane. Wah, jos nggih. Dhuwur ya nggih. Aku melu grupku kok. Melu grupku nang kene aku. Monggo iki jane si SD kabeh lho, kaya uncep panggah ketok cilik dhewe ya. Ya nduk Lutfi ya. Neno. Sang Dyah Ayu Rayong Wulan Pinaksaan Bala Krami luar biasa. Makasih Mbak Lutfi. Ngapunten iki wonten abade maringi malih saking Pakde Kentut kejeng maringi bebungah kagem Mbak Lutfi. Ugi anak-anak Miding Kiri. Ayo, bae 20 kowe. Ayo. Pakde Kentut iki juragan setrum saka Mbak Kramat niki. Nah, karo anak-anak kecil ya. Waduh. Piye kowe? Kowe ngopo nek ngono, Cak? Kula melu grup kok. Yo lah yo itu. Lah aku di alah, tuas melayu rene. Nggih, pripun wonten dawuh? Saking sinten Mas Wahid sing niki to? Oh alah, matur nuwun Mas Wahid. Oh, kan gulung-gulung dugi mriku. Oh nggih, siap. Mboten sah, matur nuwun, berkah barokah
lancar rezekinipun, lancar usahanipun, keluarganipun ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Matur sembah nuwun, Piyayi kok leh los. Rezeki ya. Nggo sapa wi? Kula. Oh iya, lek ngono kok pupuran barang nggih, tapi bayi barang dene. Lho, Kompliti. lah napa? Lah entuk kuwi entuk dhuwit semono masuk ora ngopo-ngopo. Teng Mas Wahid sire kan gulung-gulung dugi mriki. Ning kan menika yahene rasah ngono lho. Oh iya. Oh sing maringi ikhlas apa do? Oh, iya. Bau perintah lho jenenge. Oh iya. Padha kuline perintah ya. Boten nggih. Rene, saya karo Mbak Birgita. Sebanduan. Ngesake lagune napa? Oh mboten to. Mboten Mas Wahid. Wah Piyayi kok leh los. Ngerti ya, aku wis dilunasi dhek mben taun wingi. Oh to. Nggih, iki garing nyai gayan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nggih. Alhamdulillah. Ayo. Lunas. Endi iki sakmu ndi? Endi to iki? Bukeksi terus ngono. Apa to? Talene lho. Ning ora dhek krunguku manuke lho. Lah cah cilik ora apa-apa, mong lek ngudang anak ya kacuk-kacuk leder ngono kae ana. Oh nggih, ngudang anak ngoten iku anak lanang. Bagian karo Mbak Birgita, ayo iki. Iki. Bawa apa? Monggo. Oh, wis nyekel mik dhewe-dhewe to? Wis. Niki Ngono. Niki paring apa, Pak? Dene tapi gunung. Oh, jeneng gunung. Iya. Ngisor ya, Mas? Heh? Ngisor. Aku dhuwure ra ketok nek ngisor iki lho. Iya, ning isor. Astagfirullah. Aduh, Mak, kok ketoke ra ketok ya, Mak? Ayo, ndur-ndurne. Kaya tremas kowe. Kowe tremas kowe iki cangking munggah medhun. Anu, Pak, iki ari-ari nek arkal. Soare-arine arka. Iya. Ari-ari kok iso polah iki lho. Ora ketok dipendem ndek mben. Kayak lanangan ra kajen. Grupku mau wis lunga. Oh ya wis. Ya kok ditutne ngono, ayo nggih. Niki bapak, Pak? Oh iya. Oh, berarti sampean jengleng aku karo Mbak Dian, Mas. Kanggo mbak angkat meneh. Lho, ora aja ngono kuwi to. Ben muncul. Kaya sida. Kaya jamu. Ayo sing dhisik, sing iki. Kita loro pengen tak jenggleng lho ta? Iya. Iya, pengen coba ngrasakne. jajali lek wong blasteran ngene iki. Wong blasteran iki lho. Lah jare blasteran ketek karo gajahmu. Iya iki mau. Ayo. Nang. Sapa sik iki? Kene sapa kene sik? Kene sik ra apa aku sik. Saben bengi nyawa Krasa rong? Ya ora to Mas. Heh? Ora krasa. Mosok Mas lemet ngono ra krasa Ora kuwi. krasa. Kowe iki ketoke ayu nek pati rasa ngono to. Lah saking nggonamu ki saking kecile. Mos. Jaremu cacing. Ngaca horor. Ngaca horor bir kita. Yuk bir kita yuk. Ya. Yen memajang. Hei, digenti kancane iki kok. Oh iya, maaf. Kadung separo. Mong karo janur Ayo dijenggleng. Sodok keris sithik, Mas. Iya, Mbak Dian ya. Wah, serap enak. Aku pengennya jenggleng Pengennya jenggleng aku. Sing nembang sampean. Lho piye to? Jajal sik ya. Jajal piye?
Jajal sak nembang. Kembang. Aku malah wedi lho aku. Malah wedi. Ekspresi kuwi. Ekspresi ngono kuwi. Lah mau bisu lho saiki wis dadi ngene lho. Semangat iki Mas, semangat. Ayo, Gas. Ayo, Gas. Kembang. Dian Susi kaya film Sinden Goib lho. Wae. Wato. Malah gayeng kowe lho malah. Ganti aku sing anu jegleng. Oh. Ayo. Lu kowe madhep rene kok. Iki bakal esuk ana setelan dagelan anyar. Dicek Dian karo Uncek itu. Dicek ya mati. Dicek langsung. Ya. Anu Pak, nganggo properti kok Pak. Kowe sarwi. Kowe sarwi. Kebir kita Ayo. Biar. Panas udan. Parian ra. Gak usah Mas. Hah? Gak usah. Ora to? Kak. Ora. Ora usah mesan. Iya kowe kena ora kowe arep parian ora iso. Bisu ya Mas. La. Panas udan. Udan panas. Iki dagelan lucune alami Uncek. Kowe ngeri ya? Ngeri apa Ya jane? kan ya kan. Iki ya. Keterdon piye lho? Pak Dikentut wis kok keterdon lho. Unjukno mlane. Ayo.
lagi iki ana wong ngene kok menyerah. Wis. Ayo. Ape. Jenenge Banyolane seneng kula. Seneng nek mboten lujak-lujak. Seneng kok mboten lujak-lujak lho, Jenengan. Oh, maksudnya awakmu lek ngene alami lho Banyole ora nggih setelan alami. Biasane angger seneng iki lujak-lujak. Kowe lek lujak-lujak piye, Jal? Ngeten. Ketedun kuwi lho. Ayo lunjak-lunjak suarane pok ora senengane iki. Gak, Dit. Yo Yan. Eno manis. Rong. Iya. Jos. Matur nuwun Mbak Bir. Iki Mbak Dian. Nggih. Isih siji kuwi Mbak Mira. Lah, lek karo iki sampean serasi tenan. Mbak Mira bis nih. Bis. Kudu sumber kencana. Bis Mira. Enggak, Mbak Mira Kirana. Mbak Ini Mira. juga salah, walaupun wis pinter, mau cek Mbak Mira wis pinter nyindene sapi. Ning tidak pernah lelah untuk selalu berburu. Niku muridnya Mbak Nur Handayani daleme kene iki lho. Weh. Ngono kuwi, nggih. Anak didike Mbak Nur to? Nggih. Oh, nggih. Nggih, ya belajar bareng, ayo. Anu ta, nate kalih Mbak Nur ta. Maksudnya tanggapan bareng. Wes kulino karo Mbak Nur kulino. Oh, kulino. Nggih. Kan ngopo? Ning Ora kali. usah dicopot. Nyopot. Baru tak omongne, wah karo Mbak Mira kok terus dicopot katoke. Ndak ketedun. Oh iya. Engko iki geloke ketedun. Arep ganti kostum apa? Mboten. Ya ini. Ayo Mbak Jumeneng Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira, monggo Mbak Mira. Nggih. Jan dalu menika kula kalih Bukesi meh ngompol. Lah mbok yo ngompol kok dadak ngomong-ngomong iki lho. Meh ngompol. Ngekek kowe. Sebabe apa? Ngekek terus niku wau. Lah, iya, sebabnya ngekek. Alhamdulillah. Lah niki wonten tuyul nih. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun. Maksudnya ngene lho, Lek. Matur nuwun lho, Mbak. Tuyul ki membawa apa ya rezeki ngono lho kanggone adewe. Ya kuwi kan tuyul pinter. Rezeki salah Nek, kok mesti duit rezeki ki. Apa? Marai wong guyu ki ya rezeki. Wah, tuyul kene sing goblok barang kok. Lah piye piye? Wis dibayar akeh ora iso golek duit gur mentil ae lho. Oh, Mira pinter ya. Ora pinter niku. Jan, tuyule sapa? Kayak sapa ya? Seneng ke Ram. Tasrif seneng ke Ram Tasrif. Ayo. Heeh. Nggih. Ano? Apa Lek? Niki kan napa niki? Lah niki Yo kon nembang, mosok kon Lah ngundang nggih. awakmu. Lagune napa? Apa? Duet. Suarane ya apik kok Mas Uncek ya, ayo. Oh, katresnan sejati. Aku manuk Manut. Iya, kuwi maksudnya. Katresnan sejati. Iya. Ki kagem menika Mas Fahid sekalian Mbak Irna. Wah iya. Mugi tresnanipun langgeng sak lamunnya. Amin ya rabbal alamin. Putrine nggih dados putri sing salehah. Amin, nggih. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para pamirsa ingkang mirsani lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel sembah nuwun katresnanipun dumateng kula sak kanca. Tesih kathah sing mirsani wau. Oh nggih. Nggih, wonten Pak Debogel MC Jakarta nggih WA wau. Nggih. Bos Tarno Tania Jaya, Pak Enanda. Nggih. Terus tesih kuatah sangat wau sing WA. Ngapunten mboten saged kewaca. Siap, nggih. Monggo dipun aturaken katresnan sejati Mbak Mira karo Mas Uncek. Yuk. Kene Dek. Oke, Kakak. Makasih. Iya toh iki lho cono. Lho, aku ora Iki cono. wong aku ora gondeli lho. Wong sing nekeme kono. Oh, itu. Wong aku arep nekeme drijiku ora cukup kok. Iso kok necolke. Wong drijiku ora cukup lho. Sing nekem kono. Mas Uncek. Dalam matur nuwun panjenenganipun. Nggih. Tetap doa yang terbaik untuk anak kula Lembayung muga tansah antuk pepayung saka Hyang Agung. Amin. Mugi bisa dados putri ingkang saged ngungkuli bapa lan ibunipun. Amin. Pinter Ya, sekolahipun, Nggih. salehah iso miturut dawuhipun tiyang sepuh kekalih. Nggih, amin ya rabbal alamin. Nggih. Kula Kagem para sutresna budaya warga masyarakat ing Laladan Jaten benjing dalu ngantos tanggal sekawan tasik wonten pertunjukan ingkang mapan wonten ing Bale Cokro Kembang, tempat TPS biyen. Ayo nggih, digelar budaya maneka warni. Ya.
Ndara Janaka tutke bapak wis lumaksana. Ha yo ketok yo liwat laladan Panaraga. Masa? Heeh.